Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amma ba'du, faqad qala Allah ta'ala fi kitabihil karim. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa zakarallaha katsira. Qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhibbukumullah wa yaghfir lakum dzunubakum wallahu ghafurur rahim. Man ngadoma maulidi kuntu syafingan lahu yaumal qiyamah. Fatuba liman kana taqdimuhu sallallahu alaihi wasallam hayata marumihi wa marmah. Hadrotal kiram, barang alim, barang ulama, alladzina hum warasatul anbiya. Dinangkung wonten ngarsanipun saagunging para masayih, para sepuh, para kiai. Aji sepuh, pini sepuh, kasepuhan ingkang tansah minulya, ingkang tansah kita sedaya khidmahi. Dinangkung wonten ngarsanipun kepala desa sak pangembating projo ingkang tansah kinormatan. Segenap panitia Maulid Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sepuh miwahane hadirin sedaya kemawon, pemuda-pemudi Ansor Fatayat Nahdiyatan Nahdiyat kanca Banser sedaya mawon rahimakumullah. Sekali pada ngaji nggo nguataken iman. Nggih napa nggih? Disyukuri maning ya waras ya seh. Ya sehat ya. Waras, kadang-kadang ana wong waras ora sehat, ana sing sehat ora. Ya. Tenjong jenengan kabeh ya waras ya sehat, moga-moga waras sehat teh sing manfaat. Amin. Waras sehat teh sing barokah. Barokah umure. Barokah rezekine. Barokah putra mayae. Ngaji moga-moga tambah ngelmune, tambah bagus akhlake, mantep ngibadae, kasembah dan dongane, selamat dunia akhirate. Amin Allahumma. Bu, jenengan wong wadon sing gedhe syukure. Biar lagi perawan mikirnya kaya iki. Ya Allah, ngesek bojoku kaya apa ya. Mikir bojone kaya apa, lha siki bojone ndelok dhuwur. Ya namang pangate wong bojo dhuwur ra keberkat ora kepangan meme tekan payun. Bojone ndep cilik petukel kaya bekel, ya nah hikmahe sisire tiba menglongan merobol ora kejedhut. Bojo ndep, bojone lemu ya disyukuri, waya adem kenanggo kasuran. Kasur semisa ngentut bas-bes bas-bes. Bojone dilala gering, yana hikmahe ngirit bahan. Bojone dengklang nang pasar kepenak digoleti, lakai sing jumbul-jumbul. Wa wasainal insana biwalidayhi hamalatu ummuhu waknan ala wakni wa fisaluhu fi amaini aniskurli wali walidayka ilayyal masir. Salawat soho salam mugi tansah katur konjuk wonten ngarso junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mawantu sabangat pitulunganipun, mugi-mugi kita sedaya umat Kanjeng Nabi ingkang pikantuk sabangatipun. Amin Allahumma. Amin. Ya urung mulut wis mengeti muludan nggih napa nggih. Ya lebih apik di siti ya ora apa-apa, wong kadar peringatan mawon nggih. Syaraté wong muludan siji kumpule menungsa. Wis kumpul kabeh napa dereng? Sampun. Ping pindho diwacakna Quran, wis diwaca napa Qurane dereng mau? Sampun. Syaraté wong muludan nomor 3 ngetokaken sedekahan. Wis ditokaken porong gue
Sampun. Syarate wong muludan sing nomor 4 diwacakaken kitab Al-Berjanji sejarah Kanjeng Nabi wis diwaca purung. Oh dereng. Ya diwaca wong kuwi syarat. Bismillahirrahmanirrahim. Fabantu fa'akulu huwa sayyidina Muhammad ibn Abdillah ibn Abdil Muttalib wasmugu saibatul khamdi kumitat kisadungu saniyah ibn Qasim wasmugu Amr ibn Abdi Manafi wasmugul mughiratul ladiyun tamal irtiqa uli urliyah Ibani kusayi wasmuku mujamiyau sumia Biku soji ni taqasi kifi binati kutu atal qasiyah Ila an adahu allahu ta'ala ilal karamil muhtarami fa'ama khimah Ibani kilabi wasmuku hakim ibni murratab ibni ka'ab ibni lu'ayy ibni ghalib ibni fikri wasmuku quraysu wa ilayki tunzabul butunul qurasiyah Fama fauqaku kinaniyum kama janaka ilayki al-kasir wartadong Ibni Malik ibni Nadir ibni Nikidanat ibni Khuzaimah ibni Mudrikah ibni Ilyas Wa huwa awwalu man ahdal budna ila rikhabil kharamiyah Wa suminga fi sulbingit nabiyu sallallahu alaihi wasallam Dhakarallahu ta'ala walabbang Sing diwaca niku berjanji jenengan wis ngerti artine napa dereng? Dereng, ya yeah. Bapake Kanjeng Nabi asmane Sayyid Abdullah. Sayyid Abdullah nang wong Arab terkenal jenengane diarani Misbahul Kharom. Misbah maknane lampu, Al-Kharom tanah Mekah. Bapake Kanjeng Nabi diarani lampune tanah Mekah. Sebabe nang sanding netrone nang sanding mripate ana cahayane. Terlebih Sayyid Abdullah tindak wansinda lumangsane peteng. Tanah Mekah niku padang kabeh sebab asline ana nure Kanjeng Nabi ingkang dipun titipaken dhateng para nasab nasabe Kanjeng Nabi sing terakhir ketitipan nure Kanjeng Nabi asmane Sayyid Abdullah mulane Sayyid Abdullah nang wong Arab diarani Misbahul Kharom maknane lampune tanah Mekah sebab nang sanding mripate ana cahayane beda karo mripate nyong rikang urung ana cahayane ana cinoe nggih napa nggih terus Sayyid Abdullah bin Abdul Muthalib wasmuhu Saibah baik Kanjeng Nabi Sayyid Ba Sayyid Abdullah baik Kanjeng Nabi Sayyid Abdul Muthalib Wa bantu fa'akulu wa sayyidina Muhammad ibn Abdillah ibn Abdul Muttalib Baik Kanjeng Nabi Abdul Muttalib Terkenal jenengane Saibatul Khamdi Saibah maknane uwan Alhamdi maknane muji Jadi baik Kanjeng Nabi bayi lahir Wis anak uwane siji Sing de bayi muji syukur Alhamdulillah de bayi uwan Mula darani Saibatul Hamdi Hamidan ngesalu khusani yang Ibni ngasim ya wasmuku ngemeruk Mbah buyute Kanjeng Nabi jenengane Hasim Hasim terkenal jenengane ngamru Maknane ngamung rajang daging Mbah buyute Kanjeng Nabi senengane sodakoh daging awian loman nyak-nyuh bahasa Cina ne cangcung loman niku mbah nasabe Kanjeng Nabi Kanjeng Nabi lahir Kanjeng Nabi miyos wabarozang Kanjeng Nabi miyos Kanjeng Nabi melahir wa baraza sallallahu alaihi wasallam wa tingai
yadaihi alal ardi rafi'a rasahu ila sama'il aliyah mumiyam bidhalika rafi'i ila sudadihi wa ulang. Ibune Kanjeng Nabi sinten Bu? Ibune Kanjeng Nabi sinten? Dene ora ngertos. Kadem babarakan. Kadem babarakan Kanjeng Nabi. Ya, malaikat-malaikat sami rawuh saranang kene nambah dak mbah dukun bayi teka. Anu Bapak Kesiti mengburi wong arep babaran layak kekep baskom di lumana kabeh. Istak luman nambah lahir burung. Ya urung lahir. Lapang dilengani mendunyu. Wis lahir burung, Mbah. Wisan mening, bokono katokan diudarin. Iya. Sampai Kanjeng Nabi mboten. Wa barazang sallallahu alaihi wasallam wa tiyadaihi alal ardi rafi'a rasahu ila sama'il aliyah mumiyam bidhalika rafi'i ila sudadihi wa ulang. Kanjeng Nabi miyos, Kanjeng Melabim babar, Kanjeng Nabi lahir, bapake sampun seduk. Di sing nampani Mbah Sayyid Abdul Muthalib, Mbah Agi tawaf nang Ka'bah, ditampani, diundang, wadangat umuhu Abdul Muthalib wa huwa yatufu bighatikal baniyah fa aqbala mustinga wa nadara ilaihi wa balagha minas sururi munah. Kanjeng Nabi miyos, bapake sampun sedo, anane Mbak Abdul Muthalib. Mbak Abdul Muthalib anggi tawaf nang Ka'bah, dikabari Kanjeng Nabi lahir, langsung dibopong, dilebokaken Ka'bah. Wa adkhalakul Ka'batan qurra awa qama yatmu bi khulusin niyyah wa yaskurullaha ta'ala ala ma manna bihi alaihi wa aqtah. Mbah Abdul Muthalib nampani Kanjeng Nabi miyos, langsung ditawafaken diwebakaken mengkaba ping pitu didongani nang kene ya pada diteruk. Ndek kapan ana bayi lahir ngundang tangga teparo pada kon teka maca selawat bayine diubengaken ping pitu masale arep diubengaken nang Ka'bah. Aduh nggih napa nggih pethetan nang kene ana pethetan apa mboten? Pethetan bayi maksudnya pitung dina digunting rambutnya wonten mboten? Iya pun Kanjeng Nabi mun miyos. Ya wa ma khalaqtul jinna wal wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Kanjeng Nabi pun miyos diutus karo Gusti Allah mau tekan lahire nuraya talakla usana dunyane padang kabeh sebab ana nure Kanjeng Nabi miyos. Ana nure Kanjeng Nabi lari nang aring alam dunya punya padang kabeh. Berhubung ya hormat karo Kanjeng Nabi lahir wong agi hormat putune rika ya maca selawat ngadeg wong kiye Kanjeng Nabi miyos luwes pantas saya ngadeg maca selawat hormat ngaring lahire Kanjeng Nabi. Ya Nabi ngadeg salamualaika ya Rasul salamualaika ya Habib salamualaika salawatullah alaika Allah ya Nabi salam alaika ya Rasul salam alaika
minal mawqafat min qolbodoro misla ghusni kamara aina qatoya wajah suruni Allah ya Nabi salam alaika ya Rasul salam alaika ya Habib salam alaika salawat ya iman malik balataini Allah ya Nabi salam alaika ya Rasul salam alaika ya Habib salam alaika salam Assalamualaikum ala sayyidina Muhammad. Allahumma shalli alaihi. Andu pas hormat karo Kanjeng Nabi ngadeg nggih napa nggih? Hormat karo Kanjeng Nabi. Wis nyos. Emang nek cara bojone Rika, mah bojone Rika babaran. Ngerti ya Pak. Nggih. Ndang kor. Mendi. Ngisor. Buri. Kemeran nyos. Babaran. Ketemu iya lah. Embar dulu ni serka. Bapak Siti kaya, bisa mana? Bok monok atokan duduk ni. Arab babaran tunggu dari katok. Baca bang baji lain. Bu, bang babaran larap orang. Sakit ye? Sakit. We bang babaran meriah. Bang babaran sakit dosane di ngapura Allah guna kepengen di ngapura dosane babaran maning maksudnya si nom si muto aja bejat ya bis babaran lara di ngapura dosane mempunyai arti dan makna wong murid ada pada sembrana karo wong tua, ngetokakan nyawa, ngetokakan anak nyawa, taruhan nenek orang kebener dia mati, gitu kong ye. Udah nek anak cerita. Ngerti ya Allah, Pak. Kebriye. Babaran larap. Kebriye. Babaran larap banget. Larap banget. Iya. Udah terus. Mungkin selama nak pisang baik. Mana pisang baik. Iya. Dan terus? Neng senengan ketok bae. Kepriye? Ketok bae. Diketok. Iya. Ya nek ora diketok sih kepriye? Kok dadi di mana ini? Nek ora diketok dadi di mana ini? Dadi yo kok ora ketok. Iya. Yang bombong itu ketok bae. Rasanya mau lanang bisa ngomong mati dia ngomong, dan ngomong ini bapaknya di demek kampret. Kampret kan ilang, dibuntel mau diputih. Dan susu karena dibuntel kan rong-rong. Dan si waktu di juga, ya, lo kusak rong. Apa temenan? Ya temenan. Bisa. Eh, nang mori, orang mati yang kampret. Barang wis anaknya gede usul. Ibu. Terang ini orang tidak mati. Ibu terang aku tidak mati. Ibu ini jawab nang mati. Aduh, ini bapak ini sudah terang sih. Nah, ibu ini mengilangi mampat dulu kalau bapak pakai. Pak. Rie. Pak. Rie. Siti jeruk hati. Kamu rie. Siti jeruk hati. Dan siapa rie?
lembok ini bapak tapi si berno wis lama sih wis kerukul terus terus ini pinter yang ngomong hati ini bapak ini kan si Nabi lahir. Kanjeng Nabi lahir membawa peradaban dan peralihan zaman. Sing zaman Kanjeng Nabi urung lahir terkenal banget jenenge zaman jahi. Zaman jahiliyah kuwi zaman kebodohan. Yang amat sangat tidak berharga pada zaman jahiliyah wong wadon. Wong wadon akeh sing dipendem urip-uripan. Alasane wong wadon ora bisa melu perang, bisa nukur manah. Daripada manakan kakean di patah ini orang mikir dewek metu kang endi. Tapi barang Kanjeng Nabi mios, barang Kanjeng Nabi lahir, Kanjeng Nabi ngangkat derajate wong wadon. An-nisa imadul bilad, wong wadon dadi saka gurune negara. Ida salukat salukatul bilad, nek wong wadon saleh negarane bagus. Faida fasadat fasadatul bilad. Nek wong wadon akhlake rusak negarane melu rusak. Ambluk wadah hoyah, weteng jembluk wadah bocah. Angger wadahe bagus, soleha, turunane soleh, nyekel negara bagus. Allahumma. Wong wadon wadah ora kena, akhlake bejat, turunane ora doh. Kacang biasane manut maring lan. Lanjarane lurus kacange. Lanjarane bengkong kacange. Wong tuane soleh insyaallah anake. Wong tuane orang genah ya ora doh, tapi jenenge wong akeh diomongene sing baweni. Deneng kae pak bapake kiai, ibune nyai, deneng anake orang genah. Ayo ora mrambat meng lanjaran, mrambat meng witerong. Wis lahir Kanjeng Nabi mios ngangkat derajate wong wadon. Mula anak wong wadon, wong wadon, wong wadon pada bocah. Angger anak kepin soleh, soleh lebih disit. Bu, Indonesia pun ikut ambil bagian ngangkat derajate wong wadon. Hari Ibu, misalnya hari Bapak. Rung. Ibu kota, wisana pak kota. Ibu jari, wisana pak jari. Ibu jari berarti jempol. Nyomiki madang nangkana ya diaturi nganggo jempol. Monggo Pak Kiai, monggo. Pak Kiai, monggo sak estu lah. Monggo sak wontene pun Pak Kiai niku. Mali, monggo mali. Kula limasak mawon mboten tilem. Nganggo jem. Nyong urung tau diladeni nganggo jentik. Monggo Kiai nek. Monggo. Itu lingun nyunduk sithik pitik. Karepe wong urip nang di papan ya sing kaya jem. Jene jujur. Ene eman. Eme manut. Pene prigel. One olah, ene lurus. Jadi wong urip kaya sing kaya jem. Pertama wong urip kudu jujur. Jujur. Wong angger jujur nang utek ya kepenak, nang ati ya kepenak. Wong nek wis ora jujur isine padu karo reang. Sing lanang dhe utang, rang ngomong karo sing. Ya, sing lanang lunga, sing ditagih sing. Sing wadon ora ngerti nek sing lanang duwe. Sing lanang bali dilabrag. Wong wadon nek nangis ben bisa ngomong aku begumun. Rikeng utang rang utang maning-maning telin ngomong. Nyong sing kaya ditagih terus. Aku kaya kesusi yang mati garing. Mereka mengenai gak apa-apa, pendel dora. Apa mani gudel. Mereka mengenai kan pun gak mau ndalan del. Yang sini mula Kanjeng Nabi jujur. Ya nyong jenang kabe umate Kanjeng Nabi. Ya sing pada jujur. Wong ora jujur mbanduki awake dhewek. Wong ora jujur mbanduki awake dhewek.
anu bapak kain dek duit para pak rok batire pada mangkat kondangan jenengan dek duit para pak ora ya wong wadon digoro ikupluk dibenceti wong nang bentan nang kumplukan duit teh dirogo dibencet nang kumpluk koranana sesek trak-trakan katok dirogo anu disampirakan dirogoi kabeh dilala yoranana wong jene wong desa wong gunung iu wedus nang buritan anak katok kandang bodol nang kandang wedus dirogoh nemu duit ngaku necere ora duwe duit mangkat kondangan jam 10 njur duit nang katok kandang bodol kae jam 11 balik kondangan bapake gimubeng-mubeng nang kandang bapake ra tau-tau nang kandang ageng apa jal arep waleh handugoro ora waleh kelangan ngene pak bakar madang nyong bewis kondang sing lanang lagi mangan berkat sing wadon liwat wing ngono duwite diplok kan wong goroh mbaluki awak kedewek mulo sing pada jujur tiru akhlake Kanjeng Nabi langkoten kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah uswatun hasanatul liman kana yarjullaha wal yaumal akhir wa dzakarallaha katsira mising pada jujur wong jujur biasane nang ati kepenak wong ora jujur mbaluki awake dhewek biasa nenek wong lanang ora jujur sing wadon melu ora jujur ya pora kae ngaku bonge ndak kae maning jane bapake maune ngger jujur ya kepenak ora diwales ndang ora jujur diwales bapake mbok arep madang-madang nyong mis nege jangan bening tak sele endas rumah sana ndas pitik dilongok ketele jerenyo miki tege kenan ndas nah wong ngame duwit beora dilongok ketele ndasnya ya keton ketel disele banyu ngongido ndasnya dewek satu-satu sing lanang goroh sing wadon melu wong keluargane pada goro tekan turunane ya melu bu njaluk duit ya bu ngaring bapake mak njaluk duit ya bu ngaring ibu ne anak ngontal-ngontalan orang nasi ngawe duit ya mengburi nyolong ndog mulane pitike gemblung ya kuenteng doge wisto wong uri sing pada jujur jem ene eman eman karo eman-eman beda lho eman karo kaya contohnya wong eman-eman anu aring tegal sari jere arep muludan yuk iya arep muludan apa urunan ya urun apa bapakku be kalau semana melu musawarah ngantek jam 11 pengin bene beli urunan pira gue jare dibagi telu sing sugi 50 sing tendung puluh sing tengah-tengah dan ini randa selawe jenengan sih nyong jare wong sugi kon urunan 50 tapi nyong ngawe 20 gue jenengan nih wong eman-eman dan ini randa sing jatai selawe aweh seket gue jenengan nih wong eman eman loman yahnyo al-yadul ulia khairu min yati supla tangan sing nang dubur sing aweh lebih apik daripada tangan sing nang isor sing nampani bu bu jenan biasanya milih nang dur apa milih nang isor
Gaya malam ini ngisor dubur. Wong sedekah ya milih nang dubur. Wong sedekah biasane tangane, wong loman biasane tangane megar. Nek wong bakhil biasane tangane gegem. Lah bayi mbiyen nak cilik tangane gegem apa megar? Gegem. Dadi nek wis tuwa gegem bae berarti kawan. Semoga-moga sing go rajaban, go urunan, go mulutan, go tahlilan, go yasinan dadi banda sing barokah. Allahumma amin. Ya. Kanjeng Nabi nyontoni umat. Kanjeng Nabi nyontoni umat. Contoh, Kanjeng Nabi kondur bar salat subuh. Kondur salat subuh mlebet dateng dalem. Ora let suwe mlebet teng dalem ana wong salam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Monggo-monggo. Piantun gede dhuwur ganteng bagus manggul karung manggul karung monggo mlebet bareng mlebet sing manggul parung matur jeneng Nabi enjang menika kula ngenteraken sedakoan napa kuwe niki wonten karung barang dibuka sekarung duwit kabeh bar sholat subuh Kanjeng Nabi disodakoi duwit kon nampas sekarung duwit kabeh pak kira-kira bar sholat subuh Rika mlebu omah terus ana wong sodako duwit sekarung Rika mikire mikir apa ya malah mikir bojo loro Kanjeng Nabi ya Kanjeng Nabi disodakoi duit bersubuh sekarung urung duhur bis entong dinggo sodako artine nyong jenan kabeh ya demen banda tapi aja kedemenan nemen-nemen wongan ora arep digawa mati hasil sing arep digawa mati ya sodako kowe moga-moga banda berkah turunane soleh aduh bilaine sebab sedekah Allahumma ya wis terus manut karo Gusti manut karo Kanjeng manut karo pemerintah ya Allahina amanu atiullah wa atiur rasul wa ulil amri minkum manut karo Gusti Allah wong kene sebagian duwe ayam apa ora duwe ayam ya nek ngundang ayam kepripun biasane arep dikapakna kowe ya otimpani binik warna loro ana sing diundang teka ana sing diundang lunga Pak Pitik diundang manut banget yakin tuku kaken fur dedek beras jagung Pak Pitik diundang malah lunga sembelih jane asline menungsa ya meh padha karo Pitik nek ngundang Pitik lan nek ngundang wong-wong manut karo Gusti Allah Allahu Akbar Allah cara pitik ake sing teka pake sing lunga aja moga-moga dadi ake sing teka amin Allahumma sing ngundang sing bagus suarane luwes gak pake lumangkan nyala sona sing adan siapa yuk apik banget yakin ngang dadi kepengen mangkat karo kepengen dalang buat saya jamangan jadi indah sing ora kenal jadi kenal sing kesuatu jadi rukun ibunya ya tahu padu karo bapaknya ya bu oh sering wong padu nek madoni wong lanang rata-rata kurang du kompak jawab be rata-rata kurang du gak kayak ngomong ancen wong padu orang kana orang kene pada baik wong padu ke pangerane duit nabi ne jari duitnya oke, sandangannya main di bonceng jadi pas menak pisan timpra kena duit rati ceken di sandangan rati tukokakan di bonceng ya kayak pusri
wis pating slembrek anake rebes kotange sengkleh. Ngomong kaya kowe ben sing mbak pene. Lah wong kotang sengkleh ben medok baik nyekaruan wong anane be kuwe. Bu, resep istimewa nek kespadu cepet rak cepet rukun karo sing lanang dicek salat berjamaah rukun. Ayo luhuran jamaah ibune. Ngono. Padu miki kon jamaah. Rung luhuran saiki. Rung siki. Ora. Rung ngomong bae lah. Wong watu nek nangis bisa ngomong bae aku lagu mun yakin. Ayo wonge kae. Nyurung siki luhur yang kok ngasar. Ya embuh. Ayo ngasar jamaah mbok kae. Masih mendedeg. Masih mendedeg. Ya. Urung siki. Rung. Urung siki. Adang. Urung ngomong bae lah. Nyurung siki yang kok maghrib. Ya embuh. Ngarep nang maghrib takoni lah mbok wingi wis pengajian. Ya ngaji. Kenapa ora? Mandan. Mandan. Ya. Sing ngaji wong ndi? Bumen. Wong ndi? Kebumen. Nerang napa? Jamang. Ya iya. Iyalah. Wis kelem jamang sing mandan nesu tapi ya ora nang wong salat nesu. Imame maghrib muni. Suratul ladina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Rana namong salat nesu. Ril maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Ternyata yo salat dadi rukun. Assalamualaikum. Assalamualaikum nyong jaluk ngapura nyong sing salah. Pada-pada. Salaman. Ya, dambung mambudun. Jambangan dadi rukun, rukun karo bojo, rukun karo mer, rukun karo tang, rukun karo bojo siji tambah siji dadi telu metu anake. Ini kena sundun dan patang tahun telu. Terus ukun karo mertua nyong ngomong kaya kene ora ora siji loro telu mandan akeh ana mantu rapate akur karo mertua kene anu ana apa ora kadah berarti nggon aku ketularan kang kene. Wis ki kes pengajian moga-moga dadi rukun karo mertua amin Allahumma sing dadi mertua mbok nyanding mantu urung bener aja domong na tangga ya Allah yo nyong de mantu sing siki mededeg mantu kemoni terus. Enak moni ora enak moni apa gemen mbok nyidam perenjak apa ya. Wis rukun karo bojo, rukun karo mertua, rukun karo tang. Rukun karo tangga nggo ngadangi perkara telu sing ora bisa dhewek, mesti karo tangga, mayu, mantu, mati. Apa? Mayu, mantu, mati. Kuwi ora bisa dhewek. Mayu apa ana wong gawe omah munggah mendun dhewek. Mantu apa ana wong mantu dhewekan. Mati apa ana wong mati ngusep dhewek kaya tembukur. Ya ana tangga kabeh tuli ya. Rukun karo tangga sing apik kaya tawon. Rukun sing karo tangga sing apik kaya tawon. Tawon sewanda gede cilik tuan nomrung tumun ana tawon entup-entupan. Ya ora. Tapi kadang-kadang menungsa kalah karo tawon, ana tangga karo tangga ora akur, berarti kalah karo tawon biasane rukun aja disogrok ngan wong urip njaga kerukunan sekira awake dicipit laran jajan nyiwit karo tanggane, rika kondangan nyiwiti tok, iyakin iwake cilik banget. Pacitane belanting emping seriping tai kucing. Nyong kondangan 50.000 ya sari minoro ya kak. Aja cek ngodat tadet kekurangane wong nek kepengin kerukunane terjaga. Nggih to nggih. Tawon sing metu sekang wetenge tawon ke madu, madu ke dadi tambak. Wong urip nang aring alam dunya sing metu sekang lesane sing ana gunane lan sing ana man. Contone tanggane mriyang jenengan tilik. Ya tilik, ya nyangking, ya gawa, ya sumeh, ya ndonga. Iya Allah, mereka meriang nyong benek rung nggak masalah. Moga-moga cepet mari yuk, kan nyong gawa gedang di pangan. Ya tilik, ya sumeh, ya nyangking, ya gawa, ya ndonga. Tilik wong meriang lambene orang genah. Ya Allah, dan yang mereka gering temen. Kari balung karo kodi pingin tangga kok kayak ini kami semati. Orang nambah nih malam mati. Tawone bubar ninggal bekas umah. Umahe tawon kae jenenge Kangsi utawa Malam. Kowe kenang go batik. Tawone lunga umahe ana gunane. Maksude kaya kiye wong urip ora urip terus, calone mati. Bisa nek wis mati ninggal kebagusan. Sing kebagusane dikenang karo wong sing esih urip. Wonge bagus, ahli ibadah, karo tangga api kan sugih loman i yakin matine akeh sing nangisi. Ya Allah, barang bak amat mati aku kelangan banget yuk.
Wonge api kan suki loman. Aku utang bedhe wae malah mati ya Allah. Dong aja mati disit yang golet gantine burung nemu ya Allah. Kenek wong akhlake bagus matine akeh sing kelangan, tapi nek wong akhlake elek mati akeh sing seneng. Alhamdulillah barang kae mati pitiku aman. Dadi urip nang ngaring alam dunya gigame sejarah. Sejarah urip kapan mati sing diwaca api kek aja ngantek diwaca. Ya, wis terus mau manut karo Gusti ngelakoni salat 5 bab kantine salat berjamaah. 1 7 8 tahun 4 5 4 1 7 berarti 17 rek banget. 8 ke donga bodu robbi firli warhamni wajiburni warfa'ni warzuqni watini wafini wa. Lah ke donga bodu komplit diwaca sembayang aja pada kesusu. Sembayang cepetan sami Allahu akbar. Ngadegurung jengking assalamu alaipat warahmatullos. Salam kelepat lo selekar ngari talo gomantas salam lomba lantas jalan. Ya wirid dan 1 7 8 tahun 4 5 4 karo 5 jumlah pira yung sangat jadi hasilnya wong sholat pitulas rekangat dongan wene wene diwaca kan di sholatnya ber jamang aku hasilnya bisa ngereksa maksiat bolongan sanga getung bolongan sanga kuping bolongane meripat bolongane irung bolongane lesan bolongane pira kabeh ya miki pira pitunya miki ngomong pira sing lorong kombengi goleti ngaji apa ibu nek bolongan bolongan iya bolongannya pira pak iya ini ngomongnya bolongannya lah wong nang podium dihitung bene pitu sing lorong ya ayu goleti ketemu kabeh sing pitu nang dhuwur sing lorong nang sapa wonge pada kepengin selamat dunia akhirate jaganan maksiat bolongan sanga terutama bolongan loro bolongan kie karo bolongan kie lesan aja gampang nacat wong bolongan ngisor apa maning wong padon kaya gelas nek wis tugel ora kena dilas bu ngorate ditutupi bu ngorate ditutupi ibu-ibu kan ngerti jambu ngetok jambu jambu ini menora dipan kampret tuh di brongsong ya iya wong wadong ke menora di kampret ya di bu Rika wong wadong nek toko kerupuk milih sing deler-eler apa milih sing nang plastik rapet enak eleran apa enak sing rapet. Nyora beda wong padon sing deler-eler karo sing rapet ya enak sing. Ngati-ati jenengan asline dijajah. Jenengan dijajah karo iki. Iki penjajahan secara halus. Gambar nang jerong kene sawernane anak, kurang arep kepriyo direng operasikaken. Nang tembang jerong kene kena dinyanyekaken. Iki penjajahan secara tidak langsung. Ge men kebenak. Wong wadon dijajah kaya kiye tak tembangaken zaman akhir wanita ilang birange ora esin ngeler ngorat mrono mrene ngeler ngorat malah kanggo kebanggaan kanggo promosi nglarisake dagangan wadon ayu dipoto katon pupune ora kelamben ngetoke montok lenggang-lenggong lakune digawe-gawe mesam-mesam mamerke lambe abange care muslimat isin nganggo kudunge kuwatir diarani kurang majune gelem kudungan namung disampirake sebab kuwatir yen ora keton suwenge ngorate ditutupi pun sedih dal ayai watau tuh ya si punak lagu ayar kau sawa bangung wayak lupa satangu ayat sirupi kit mati ahli gibi sirotin sariang wayo ibul bukoro wal masakin wayat lisum bangahum wayang udu mardahum wanyu sayyingu janai sahum malaya kiro fakiron atko agul fakar wa aswang
Ya manut karo Gusti Allah nglakoni salat limang bak. Tuh. Terus manut karo Kanjeng Nabi, apa rupane niru akhlake Kanjeng Nabi. Kepriye sih? Sadidal haya Kanjeng Nabi wong lanang sing isinan. Isinan kaya kiye? Heeh, maksude. Kanjeng Nabi sijine dina wong arep kan nganggo jubah. Wong arep agemane nganggo jubah. Wong jubah kan ambang ngisor. Kanjeng Nabi tindak nang padang pasir, dilolo ana angin lisus. Jubahe mumbul. Kira-kira Kanjeng Nabi keton apa nek? Kanjeng Nabi niku ngampek keton dengkulik. Ana angin lisus wong nganggo jubah kan ambak ngisor. Wong angine mubeng jubahe mumbul. Kanjeng Nabi keton dengkulik. Kanjeng Nabi saking isine langsung nyedekrek. Isin Kanjeng Nabi keton dengkulik. Kanjeng Nabi wong lanang keton dengkulik be. Apa maning lebih-lebih wong wadon ngora tedi tutupi. Apa mang meneng wong wadon nih tak ngomongaken gaya gelas. Nek wis tugel ora kena dilas. Ya Allah Tip, kena mengendi-endi aja setritan trok. Wong setritan kan pada karo wong budha melaku. Sing deleng ya dosa kowe ya dosa nyong wong tuamu ya melu dosa Tip. Ngorate ditutupi. Jadi del ayah iwa tawadu jeng Nabi niku sopan santun. Napa maning nyong jenan kabeh kelase udu Nabi wong Kanjeng Nabi be sopan santun. Napa maning nyong jenan kabeh kudune sing luwih udiye sopan. Wong nek randhe sopan santun. Ya, Bu. Bu. Jenengan kepengin anake sopan santun. Jenengan anake kepengin basa. Rika basa karo bapake arep ditiru karo anake. Pak. Pak. Mereka wong lanang tau dibasani sing wadon. Blas kaya nasi ngomong. Domonge kaya ngeyel. Lah basa-basan go padu malah angel. Jereng go padu angel. Ya anak akan basa, anak arep sopan santun, arep nyonto lakone ibu. Ibune basa, anake ora do basa. Nyun sewu, Pak. Ya. Ana menika sampun sumadiya. Ajeng dekar seniki napa mangke, Pak? Ajeng kendo derekang kenapa mboten? Lah kowe madang burung. Dereng. Tapi empun dicipi telung irus. Monggo Bapak. Iya. Badhe ngunjuk napa? Apa bae? Wonten teh, kopi lan susu. Esuk ngopi, ngawon ngeteh, engko bengi lak kari. Sopan santun. Nuwun sewu Bapak. Iya. Dinten wingi komplit. Dina piye? Namung pas-pasan. Apa jangan setunggal bit mamun garingan apa esok merinjo lan uceng monggo wong wadon biasane gelem basa pas nyekel duit mandan akeh ana tamu tamune lunga duite enteng kondangane kaya pantek terbang sing lanang digetak dinaki ana kondangan telu batere pada mangkat kondangan duit duit nyot duit mau kondangan senenya kurang tahun buri mantu ketitipan ya maning senenya mandan langka banget tanah wong wadon di duwe duit matur nuwun karo sing lanang langka tuli ya mereka ngantek bojoan telung puluh tahun ame duwe ke sing wadon wis tau di matur nuwuni ngeblas nih ngomong barang wis kaya gue anak kondangan mani. Dinaki anak kondangan maning. Nyot duit ge. Senek kurang. Langka wong wadon sing ngomongnya. Matur nuwun ya Pak, matur nuwun banget mengkombengi nyong siap. Akhlake dinggo sopan santun. Ge, anak nyong jenan kabeh. Oh, rasa apa bae? Nek wong urip ora ndek sopan santun. Karo sing nang kandang, esian regane sing nang kandang. Orang ngantel tak contohkan. Nyong duwe wedhus gering, nyong duwe nini nini gering,
nini-nini gering ngibadah ora nyolongan karo nyong dhewe dus gering tek wekakan mengerikan milih kapane kan milih weduse maning-maning men genah wong nek randha sopan santun bisa diarani udu wong diarani udu contoh men paham ana kaki-kaki arep salat berjamaah rekasa tekenan ana bocah enom rambuté pilo kan kathoke bedah nunggang montor monine banter banget nang sandinge kakine digas brik kakine jimprak kepengkok hae jane nduge sapa min diarani apa ndong lamun gelem netes wis to wong urip nang di papan sing duwe tata krama sopan sadidil ayai wa tawadung yang sifunak lahu wa yarkau sawabangu wa yaklubu santangu wa yasiru fi khidmati anding imi sirotin sariyang manut karo Kanjeng Nabi, tiru akhlaki Kanjeng Nabi, semangat kerja Kanjeng Nabi nyirami wit korma, Kanjeng Nabi angon wedhus, Kanjeng Nabi nate buruh nyirami wit korma, ngepuh susune wedhus. Jeng Nabi niku Nabi wong sing semangat kerja, mulane wong lanang diarani jaler aja kelelar. Wis de bojo jeneng suami SS siap une usaha ane akan emem memenuhi ine istri suami siap usaha akan memenuhi istri dadi wong lanang aja ngantek kenang penyakit bakmi bakmi singkatan beboan rasa-rasen keset males isinan pol-pole dadi bakul petek petekang petekong mundake maning dadi tukang las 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 mundake maning dadi tukang pring pringas lari kan dadi wong wadon sesuai karo jenenge wong wadon estri jaler jodone estri es anyes tri telu dadi wong wadon sing bisa gawe anyes atine wong telu gawe anyes atine bapak awak lan anak matur karo bapak sing apik diwe duwi dak akeh alhamdulillah setitik moga-moga cuk urungan asing sab kabar gawe anyes karo awake dhewe aja kaken tuntutan deleng hasil karya usahane sing lanang. Terus gawe anyes karo bab awak lan anak, omong sak omong omonge ibu menganak dadi donga. Emut-emut dadi ibu, jenan dadi wong wadon, omong sak omong omonge ibu menganak dadi donga. Mbok nesu kaya apa karo anak, aja ngantek omong sing ora enak sebab omonge ibu menganak dadi donga emut-emut is sadidal haya iwa tawadu yang sifunak lagu wayar kau sawabahu wayah lebusatamu wayah siru fi khidmati ahli ngibi sirotin sariyang wayuhibul fukara wal masakin awet lisu mengahum Kanjeng Nabi akhlak muliane nyong jenan kabekon pada tiru kebingin bine kesebulan sura santunan Kanjeng Nabi seneng lenggan karo fakir miskin bocah yatim. Wong angger gelem jagongan karo wong ora duwe gedhe syukure. Ya alhamdulillah yo. Dadi syukure bandha mengisor. Ya alhamdulillah. Anu bapakku ndek roda papat. Ninimbang kae tanggaku kurde roda telu becak. Becak. Sing becak roda telu mengendeleng mengisor. Ya kenyeki alhamdulillah banget. Bapakku ndek becak roda telu. Dan ninimbang kae tanggaku kurde roda loro. Epit banat seluruh teh sing dontel trici-trici. Sing ndek roda loro ndeleng mengisor. Alhamdulillah ndek becak ndek pit roda loro. Ninimbang kae tanggaku kurde roda siji. Rek. Rek. Dadi jeneng Nabi niku nyontoni umat gelem jagongan karo wong ora duwe dadi wong urip gedhe syukure karo Gusti. Ya, nggih. Manut karo Gusti Allah, manut karo Kanjeng Nabi, manut karo pemerin bayar pad. Wis dibayar burung pad juga. Alhamdulillah. Wis dibayar pajege. Uli bayar pajak jenengan niate sedekah. Jenengan bayar pajak diniati jariyah.
duitnya nang Pak Lurah digawa meng kabupaten. Bandine uni aspal, kenanggung aspal menglanggar meng masjid meng musala, jenengan bayar pajak dadi jariah. Allahumma. Ya, cocok lurai mantuk-mantuk. Pas. Tekan ngendike mau larikani ya? Manut karo Gusti. Manut karo pemerintah. Manut karo Kanjeng Nab. Jem jut M man manut pene prigel prigel kuwi semangat kerja dadi wong urip aja bebek nyambut gawe nek wong bebek nyambut gawe uteke nggo bantalan setan wong donya nudut bebek kerja suwe-suwe mikire nyolong pitik ting-ting si tolong suwe-suwe nyolong wedhus gara-gara bebek kerja uteke nggo bantalan setan. Semangat kerja artinya prigel one olah hati wong ngasi urip ya edik manut karo sing gawe nyong jenan kabeh krasa ora krasa nyata wong anu ora napa-apane biyen lair ora gak apa-apa sehelai benang pun ora duwe siki nyandang edipeni omah sawah karangan duwe kabeh wedhus dan sebagainya hanyalah sementara. Urip nyonjane kabeh ora napa-apane anu dilakokaken karo Gusti. Men paham tak contohkaken wayang. Lampu minungko kang dadi srengengene. Kelir putih minungko kang dadi langite. Gedebuk kang dadi bumine. Wayang kang dadi menungsane. Dalang kang dadi Gusti Allah, kotak minungko kang dadi kuburane. Di kapan nana wayang dilakokaken karo kaki dalang enteng lakone melebu mang jero kotak. Di kapan nana menungso dilakokaken karo gusalo enteng kontrake melebu mang buburan apa maning sing tua tua meripate celong kupinge budong untune ompong batang yang lengkong sekali pengkrong dalam manikari melebung monggo monggo sing tua disit mau nyong esinom. Iya tapi dalang mesti seluk. Menung seminora nonong yen saiki dadi ono besuk maning bakal ora nono padha bali maring rahmat enteng kontrake wayang mlebu meng enteng kontrake menungso mlebu meng kuburan menungsa karo wayang isi main wayang-wayang lanang wadon lebokaken kotak kurung tuman ana wayang meteng. Mulane sindeng nembang erepisan gejenane dandang nang dunyo tan laming uripisan nang dunyo ora suwe lamon sira tinimbalan mati sowan ngarsaning pangerane tapi menungsa kabeh arep bali sowan karo ngarsane Gusti besuk siro gedugung sebab anak lan bondo niro tani soden kowa mati ngomong amali rosa joko menung sambesuk nek wis mati kuwi diitung amale diisap dihisap dilandrat sing akeh-ake getun undi getun wong kene ngerti getun apa ora menyesal ya wong jenenge wong getun ya ketemu buri. Tapi nyong tahu menangi wong getun ketemu ngarep. Wong meteng. Wong meteng. Urung siap meteng, meteng maning sing lanang dome bae. Dadi maning. Kepriye? Dadi maning. Dadi maning. Wong wis dadi ngomong. Lah kon ngapa kena? Nyanti terus na. Sing mereka kenang akhirat ora getun telu, sedekah ja. Ngilmu sigman dongane anak sing sol nyong jenan kabeh dipadani turunan moga-moga sing soleh-solehah amin Allahumma dicontoni kaya pitik wadon babon kes dikawini setengah bulan golek papan jero empuk petarangan dekem ngeden metune napa ndok bunder dening ora padha karo sing ndok babone tulung ora cocok ora cocok ora cocok ora cocok ora cocok antek telur sendok orang asing cocok dipuasani diangremi orang mangan orang ngombe orang turung antek selikur selikur dina natas latatasane pada babonen dalang anaknya pada langsung syukuran gujung-gujung
cocok. cocok. Angger anak pada kepengin soleh dipuasani wetone, diriadoi didongani. Anak soleh sing besok arep mitulungi. Besok kang miso amitulungi mulo kake upadinen kang satunggung rino lan wangi ojo leno. Oh. Rinten dalu ampun supe ending karo Gusti. Tuk. Tuk. Duwe ayam. Duwe jagok. Jam siji bengi kerasa digugah ora. Aslinya digugah konending dikir karo Gusti. Angkurulu. Endingo karo Gusti. Jam siji bengi tangi porong. Dereng tengah telu keluruk maning. Angkurulu. Pitik ate ya keluruk. Angkurulu. Ana sing tahajud malah ana sing mukur metu nguyui gedebog. Cewek ora mlebu omah nguyui mbok. Tahajud kan lamaran widadari semakin akeh tahajudnya akeh widadari ini amin Allahumma. Di kampung wong lanang sing duwe widadari sing duwe widadari kaya wong lanang wong wadon ora duwe widadari duwene widodoro sing lanang dasare ahli ibadah munggah suarga wajahe ganteng bagus. Di kampung wadon pada kepen ketemu karo sing lanang nang suarga ora manut karo wong muni-muni manut karo wong aja pada sembrana karo wong sing pada bakti karo wong menek kiai sing perintah ya mangkluk-mangkluk perintah sing lanang ini santelap perintah-perintah kaya kiai mong lanang gede dhuwur kumise selengen di santelap sing wadon kumise adum madeng yong nora madeng yong no kakara jangan kangkung gana bengeplok digetak maning eling buat caru mangan. Wong wadon ngger galak biasane sing lanang gering. Bu. Bu. Manut karo wong. Aja pada sembarangan karo wong. Aja sembrana karo wong. Sing dadi wong lanang ya sing eman karo wong. Wong wadon gaweane akeh ora keton, iya ora. Sing tangi disit biasane wong. Mesusi beras ya wong. Masak ya wong. Ngombe piring ya wong. Nyuci klambi ya wong. Nyapu jogan ya wong. Ngadusi anak ya wong, nerokna anak ya wong, nerokna bapak ya wong. sing lanang sing eman karo wong batun, sing batun sing pada bekti karo wong. Tengah papat jagone keluruk maning. Angkurulu. Sing tangi kaki-kaki sarung yang linting pesing adan. Allah Akbar. Alhamdulillah. Jamangah wong rolas silang 10. Moga-moga sami sengkan jadi dadi kakek sing berjamangah. Amin Allahumma. Air langgar musala masjid besok arep menjadi penyelamat. Sing sapa wong embang akhirat besok kepengin pada selamat. Lah kuwe panggonane langgar musala masjid. Sebab besok nang akhirat serengenge didunaken sekidan. Saking banget panase keringete gobios. Ana sing ngelangi keringete sebudel, ana sing segundu, ana sing secangkem, ana sing kendang. Tapi ahli langgar, ahli masjid, ahli jamangah nang akhirat ora kelelep sebab nunggang perahu sing dadi perahu masjide, musolane, imame, dadi nakodane, tukang adan, dadi kenete, ahli jamangah nang tengah, mandanarang, nang pinggir. Ana maning, pinggir maning. Banget arange pintrip, pintrip. Pamangka perahu ne banter telu. Telu nang pinggir. Ada banter-banter kang mbok kontal. Moga-moga dadi mlebu mang tengah perahu kabeh amin Allahumma. Jem jud em man prig ol olah hati elen lurus lu lurus bu lurus pambengkong kiye. Eh kiye. Bu. Kiye lurus kiye. Jenengan senang sing lurus sing bengkong. Cerdas. Artinya wong urip aja nekan-neko. Sing sebenere bae dadi wong urip ora usah macem-macem. Hadirin sedaya dalam rangka mengeti miosan dalem.
Nabi kita, Nabi Agung Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Mugi-mugi tansah pikantuk sapangatipun. Amin Allahumma amin. Makaten yang gelaturaken, mugi-mugi wonten manfaatipun. Nyong bahas apa? Jem. Ya. Makaten mugi wonten hikmahipun. Moga-moga sing pada waras selamat sehat kabeh. Ngilmune manfaat. Ngibadahe istiqomah. Turunane soleh-solehah. Aduh bendaine kasembadan dongane berkah umure. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad sayyidil awalina wal akhirina sallim radhiyallahu tabarak wa ta'ala sabati rasulillahi ajmain. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan ya bi ni'mah wa yukafi mazida. Ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sulthanik. Allahumma ighfir lana dzunubana wa khotayana kullaha. Allahumma ighfir lana dzunubana wa li walidina wa li masyayikhina wa li jami'il muslimin. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Inna sanuka imanan kamilan wa yaqinan shodiqon wa lisanan takdiron wa qalban khosingan wa rizqan wasingan halalan thayyibah. Allahumma ij'al auladana wa talamidana min ahlil ilmi wa ahlil khair wa la taj'al lana yahum min ahlis syarri wa tilmi wa thayr. Rabbana atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun salamun alal mursalin alhamdulillahirabbil alamin. Hamdalah bareng-bareng alhamdulillahirabbil alamin. Lepatipun pangapunten, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cik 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 ah. Demikian inti dari pengajian pada siang hari ini. Semoga apa yang beliau sampaikan dapat bermanfaat dan bisa kita ambil hikmahnya. Kepada beliau, Bapak Kiai Haji Miftahuddin Zuhri, kami ucapkan terima kasih. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam.